buate kayak kon rabi loro-loro ritek iso. Ritek. Lah kali anak kula mboten asal aku yo. Mosok ora oleh. Bapak arek njaluk mangan anake ae. Nek duwe pangan jeneng rabine ora duwe aku. Ayo iki nggih bakwan sah. 86 rabio pengen dangdut. Ora nyapa dek dangdut. Dangdut. Tapi nek radio enom yo aman ae, Mbak. Oh, enom. Alah, mboten asal kuwi nyedek wong tuwek. Sapa lho sing menging? Aku ndak menging lho. Ora, ya keluarga besar. Keluarga besar so. Apa keluarga besare? Aja ngantek wis tuwek iki nyedek wong wedok cek tuksir. Ayo suruh kuwi. Akhirnya apa ya cek sir? Kok ngono takon ludis gak percaya ngono. Kuwi ndak takoni. Oh berarti ada sing ngomong yo. Enek sing ngomong piye? Lha nek sing ngomong itu ora Bu Bali Bu sapa lho bali iki sing ngomong karo keluarga besar ndak oleh. Cepak ngombe ngene iki semarem. Menek ndilek njiko. Itu kan bengi. Karo keluarga besar. Alhamdulillah. Wis ora ngopeni apa-apa sik karo negara iki dipen. Ya alhamdulillah kan. Nggih alhamdulillah ampun mboten dadi napa-napa terus. Lah mbiyen dadi apa? Biyen ya Ya wae. mbok dadi apa karo negara ngopeni. Jadi saya kan nopo buahe panggilan. Nah, nampa buahe kuwi buahe. Oh, biyen yo berbuah tukake panggah. Terus pemerintah ada kan ya. Yang perhatiannya Itu nyabut gayanya negara iki koyo ora duwe yo mikir biasa lah di guru. Oh, guru mbiyen. Lah nyapa? Guru pensiunan. Muridmu isih enek sing urip. Ora isih akeh. Sapa sing sik urip njajali? muridnya sinten, Pak? Lho, Muridnya. Iya. wadah wis sekawan dosa sak kelas. Tua-tua lah pernah saiki kan. Sing sik kelingan sapa njajali muridmu sitok? Bojone Pak Karang lho. Jembrek. Aku. Nah iya niku. Nggih, Kak. Akeh lah iki kene sik sapa ya. Cek jembrek begini Pak kami tua. Kemarin nalika semono aku ya ora tek ngopeni murid. Jadi iki murid Iki kita taplak iki. Wah,